Karana samangke wonten ing dalu menika pagelaran badhe ngaturaken lampahan Semar Bangun Kayangan. Sampun kaparingaken pasrah tokoh Kilurah Semar Putranaya kinarya Cihna lan Pratandha badhe kapurwaken pagelaran Ringgit Purwa Setelunatas.
ilahing Hung ilahing awi kena mastu purnama sidam awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawe sisaning bisono sono sinaulang wilopo restu masil stantun lampaing budo sinantur tutur katelo tulo-tulat mering labden waradyo Winursita ngompo para meneskara karena giya tumiyeng jaman purwa. Winusuda trengkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung sang Murweng Kata. Purwakaning carita linarik rututing basa dongeng kuna musra saya linaras saya karaos mula sari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngilu kaca jarweh bojone aku cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran ya kang sejati hampir sani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika kinurba kudrat ingkang kawasa sari ratri angedri bawana para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa gembo teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad darukulan tangar tumangkar sinirambuh Jawa pating krembyah dadya pepadhang ing kutu-kutu alang atoga purana miyang Brontoyo dadya branaan kang tanpa wicalan jalu manungsa tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi Negara-negari pundhita ingkang kawadita Purwa eka marang sawiji adili nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinunggahing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang genuping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapatesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadasa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jirawi Gemah ripah loh Jawa Kerta Tata Turaharja tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tuwa negari Indraprastha kena winasta negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mula datan nama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arumpun taping nagri lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Darmawangsa ya Sang Dwija Ngangka ya Sang Ajata Satru nalika ingkang berbudi pawelaksana tur ambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha kanggung hangosi dhateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote ujure sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengke tuhu menika pisanipun satriyaning Jodipati kekasih Raden Werkudara dene kang lenggah mabukuh amarga muga lir kon Jembantala tuh menika pisanipun
Sang Pamadya Satria ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi datan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sedewa dereng kang pinangka tetinding para wadya kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja ambar blabar panjaya samudra datanpa tepi manika busananing para wadya tinon kadipandraing puspita nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedharing lisan
Sritinon ning wase akan busana maneka arna Pak Puspiteng Udyono yang panjara saroro ranggeng maneh narawata ana Prabanyo kang sumirat kenyaring deca Leroki Laci sireng dade Wimbo kekondong pre ingin katiuping samirono pondro sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasyakan tandya Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepunden kula ing madya pada prapteng delahan Koko Prabu ing Mandura dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng uri paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat dewa Bathara. Yai, sang langkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing Pranaja kacancanging puncaking weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura. Lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh
Pengayomaning Hyang Agung lulus Raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Yai nggih sampun boten kirang prayogi. Wah, Baladewa kakangku, sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadhahipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang. Pasturipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadhahipun Kakang Dimas Jaraka banget tak tampa andhayana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Bingahing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa menara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semuran datanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah. Soe lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing Amarta. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandano maweh raras retnaning griya
Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula prasasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggahan menika negari Ngamarta kados dene nampi wolakipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika prasasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh priatinan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa. Satemah para kawula pating jerit reyungan. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg-bebeg ing manah kula pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng paring sabda tumrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura jagat mangestu wayah Brara jagat sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu tegesipun kaleresan menapa daruranipun mekaten Koko Prabu inggih krana Yai Prabu Puntakala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Yai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu lho menapa Yai Prabu dereng pirsa rikalenggahan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi inggih dereng Koko Prabu lah menika kula caosi prisa Yai bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karangka Dempel pramila boten nama mokal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karangka Dempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar satemah Yai Kresna klepian lan lirwa dateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa menika Yai lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar inggih dereng Koko Prabu Kakang Semar gadah gegayuhan menapa wah lah dalah Yai Kakang Semar ing rikalenggahan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika wah Baladewa kakangku
kepareng aku sumlatur yo Dimas Werkudara napa aku tak takon Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye lah ya kuwi pun kakang dhewe ya gumun nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun mergo kayangan kuwi werna-werna moko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya ora ana ning Marcapada umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Baladewa kakangku wah kuwi bener apa salah lho berkat pakartine Semar kuwi mau genah yen to luput kok Baladewa kakangku iso ngluputke dasare apa Werkudara pun kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggreng Saloka kayangan Kaendran kayangan Nguntara Segara kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe lupute nggon ngendi lupute mergo Semar wani nyahak wewenange ratu ning para dewa ing kayangan ya kowe pukulun Bathara Guru dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulun Bathara Guru nek tumrapaku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu lan aja nganti awake dhewe malah dadi glora-gleru karo Semar yo nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku lah nek dudu kepiye mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung wah awake dhewe kudu sabiyantu lho lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye durung karuan luput wong kuwi aja gampang nibake cubriya kudu ditelusur ditaliti dhisik nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sakutuhe ya sakarepmu mengko dibuktekke wae mengko dibuktekke Yai Punta Koko Prabu kados pundi sampun babakan Semar badhe mawon kayangan mangke dipun rembak malih lah samenika ngrembak babakan negari Ngamarta ingkang kados kenging molak utawi nandhang pagebluk inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu Yai kula menika kadang sepuh dasaripun kula inggih pun tuwa wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan ampun ngantos mrucut saking tembung tutur uwur lan sembur pramila senajan kucem-kucem dipun rawuhi mrica kecut sauni-unine kula badhe matur mbok menawi dados rana ambirata gebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta Yai Punta inggih Koko Prabu keparenga paring dawuh Yai wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakarti nuwun sewu Yai nuwun sewu kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kiai Jimat Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Karawelang menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati niwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat
lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta prayoginipun jimat kalimasa dalan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon Yai. Wah boleh Baladewa kakangku. Piye aku sumlatur meneh wis cetha lamun jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepageming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didohke saka Kalimasada apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding Wedha Suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar Wedha Suci, kena ngapa kok menungso gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada. Menungso kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungso kare nindakake perintah ngedoi marang cegah. Koko Prabu Mandura keparenga kula sumela atur. Ya Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan Wedha Suci tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak srananipun pusaka Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur dipun larung mawa wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning Wedha Suci menika tentu badhe mangke tentrem lan boten badhe eneng-enengan boten badhe sikut-sikutan kados mekaten menika. Yai Prabu sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempahing waja Guruda gulureh kakiri-kiri Guruda gulureh kakiri-kiri kumregut makut mangajab. Oh wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Prakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa nanging caritaning mriku anglenggahe kanyut minangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger Paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karang Kadempel punakawan Petruk Ngantong Bolong saha punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan. Kanca ana dayuh. Ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh. Ayo minggir. Ya ana dayuh jaluk dalan.
Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra lumut hambak kanggeng awito denceng-dencengan nanti gawe oreken pasewaken jebul iki suwane Petruk padha kanthi Raharja biswanira Petruk kanthong bolong nduk ndun amit pasang kali mantap itu nembun lodoni dumaning tawang-tawang inggih inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula Sinuwun Prabu Punta lulus Raharja swan kula mboten manggih halangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun Yaya Petruk wis ingsun tampa kakarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana inggih sanget anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibagekke ya Truk ya metu wae Kang kowe iki bak-baki ya nah aku nak ning kene iki wae Truk ya ning kono kuwi wae anteng wah Petruk selamat tekamu inggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula bakti kula katur nggih Gus ya tak tampa Petruk esmusu mengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa tumuli matura apa pancen sira diutus dening Kakang Semar inggih kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun ya ora dadi apa Petruk nggih matur nuwun waleh-waleh menapa sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sebo caos teng negari Ngamarta merga Bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana Bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa lah kalenggan menika Paduka Sinuwun Punta sakadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging Sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat Kalimasada pamripun menapa supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab Kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya kose bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh lek ku maca ning omahmu apa ya manunggaling bangsa iki menapa mboten iya Petruk nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya kawicaksanan lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung sinuwun lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin
Ketaman prahara kathah kawula ingkang boten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat kalih masada. Pramila mawantu-wantu panyuwun kula para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ingkang kadempel kanthi mundi jimat kalih masada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggede utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem estu niku makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dadosa penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk nanging sing gedhe pangapuramu mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kerawan Koko Prabu ing Mandura. Moko katemben wae ngrembug babakan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pengendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawalang lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk. Pusaka tiga disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane le ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki punaka tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakal ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk, nggih jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan.